ilahing awik namastu namasidam. Duh Kakang Kaneka Putra rumas bombong birawaning manah rayinting kayangan jungring saloko. Ulun rumaos bingah ningali jagat agung utaminipun bumi ingkang pepak isinipun. Wiwit ingkang wujud janma menungsa sato kewan mewah alas gung sedaya samidaya dinayan netepi gesang. Ulun rumaos sengsem dados ratu ning jagat triloka Kakang. Aduh, inggih kasinggihan dawuh paduka Adi Pramesti Guru. Semanten ugi Rakanta saklangkung bombong bingah raosing manah. Amung kewala yayi yektosipun ing donya menika pinerang wonten pinten-pinten jaman. Ingkang sepisan inggih menika Satya Yoga ingkang winastan jaman emas. Jaman emas menika tata kasusilan wetah. Mboten wonten hambekdur angkara. Angka kalih jaman Dwapara gesang menungsa wiwit ketukulan dosa. Wiwit nindakaken goroh mitenah pados menangipun piyambak lajeng wonten jaman Tretayoga nggih tembaga angkara lan kautaman timbang kekiyatanipun. Lajeng ing wekasan jaman wesi ingkang sinebat Kaliyoga. Kautaman menika namung kantun sekedhik tunggak jarak merajak tunggak jati mati. Ingkang awon menika kathah nanging ingkang sae namung arang-arang. Yayi kula paduka kedah sami waspaos handulu dhateng kawontenaning jagat raya menika Yayi. Pun Kakang bejo kemayangan dene Kaneka Putra paduka dadosaken parampara ing kayangan sekawit pun Kakang rak tapa wonten tengah-tengahing seganten. Handatosaken gara-gara paduka Adi Guru tumedhak mrepeki dhateng Kaneka Putra. Nalika semanten Jubriya raosing manah paduka Yayi Guru lajeng bantah kawruh kaliyan pun Kakang. Inggih Kakang. Oreh ning ulun rumaos kawon kaliyan andika Kakang Kaneka Putra mila Kakang Kaneka Putra ulun anggep dados kadang kula sepuh. Nggih. Mila mekaten kula ngaturaken ageng panuning tanpa pepindhan. Namung wonten pitakenan salebeting manah kula ingkang dados gimbulaning raos kula. Ulun tasih mangu-mangu badhe tetanya dhateng Kakang Kaneka Putra. Lho, Yayi. Kula menika kajriya sampun dipun anggep kulawarga piyambak. Najan wonten mriki kula menika wong anyar. Nanging kula menika ampun dipun anggep kulawarga piyambak. Mboten wonten babakan wewadi. Mboten wonten samukawis ingkang kula dhelikaken. Gesangipun Kakang namung ngayom wonten sandhap paduka Yayi Guru mila sampun ngantos wigih ringa-ringa menapa dene tidha-tidha anggen paduka badhe ndangu dhateng Karakanta kula pun Kaneka Putra. Inggih ngaturaken panuwun Kakang. Kenging menapa asta paduka ingkang kering tansah gegem. Sepisan malih kula wangsuli kenging menapa astanipun Kakang Kaneka Putra ingkang kering amung tansah gegem. Kados wonten salah satunggiling wewujudan ingkang sangat wigati ingkang tansah paduka cepeng sarta katingal wingit Kakang. Hatapara Hapsari tumonton mring Sang Dwija Kadya Gewara Jiwa Dahat kewran
ing lakunira tan hantuk samyomyat rengganing Prabowo ora ning kadhep kumelap lir pangawening Dwija Adi opat diagung pangeksama paduka Yayi Pramesti. Nggih, estunipun malih-malih menapa ingkang ulun gegem menika mboten sanes satunggaling pusaka ingkang winastan Cupu Manik Retna Dumilah. Cupu Manik Retna Dumilah ingkang menika saking woh kasuwargan. Saking kasuwargan Yayi dawah wonten ing tangan kula rikala pun Kakang tapa wonten ing samudra wekasan nalika semanten wonten akasawagya tegesipun swara langit bilih Cupu menika minangka nugraha dene ulun sampun nglampahi tapa brata tetaunan wonten madyaning seganten Yayi. Aduh Kakang teka sanget agung menapa ingkang dados nugraha tumrap paduka Kakang Kanika Putra. Kakang persajan kemawon ulun kepengin mangertos menapa isining Cupu Retna Dumilah menika. Yayi, senajan pun Kakang babar pisan mboten nate mangertos awit kula ugi mboten wantun buka isining Cupu Manik Retna Dumilah kala wau. Mila nyuwun pangapunten ingkang agung Yayi. Ulun kepingin ndarbeni Cupu menika Kakang. Yayi, Cupu menika gadahan kula. Kula ingkang numbas kanthi lampah brata mbangun teki. Atetakon dhateng pralampitaning alam. Ngaten kemawon dereng wonten setunggal kewala wangsit ingkang kula tampi menggah menapa ta isining Cupu Manik Retna Dumilah. Lajeng menapa ginanipun paduka nggawa barang alor ngidul teka si Kakang mboten ngertos isine awet Cupu menika dados pusaka. Cupu menika pusaka. Kagungan pusaka menika yen mboten ngerti isine mangke gek paduka mboten priksa caranipun ginakaken. Kanggenipun pun Kakang mboten kedah ngertos isining Cupu nanging cekap kula percaya dhateng Cupu menika lan kula kedah namung percaya dhateng dayaning Cupu. Dayanipun menapa? Menapa sampun nate wonten buktinipun? Dereng nate wonten Yayi. Ning Cupu menika pinangkanipun saking swarga. Gandeng dereng nate mangertos. Ulun kepingin mangertos. Amargi ulun menika ratuning dewa. Aja nganti kayangan kedunungan barang ingkang ratune mboten ngerti. Inggih to menawi Cupu menika mboten bebayani. Menawi bebayani mangke menawi wonten menapa-menapa ratu ingkang dipun lepataken dene mboten taliti. Pun Kakang sampun matur Yayi. Cupu menika saking kasuwargan ingkang beta kedah ingkang nampi nugraha kemawon. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang maweh gandrung sabarang
katulu bang wukir moyak mayek saking jasba liwur lumaris agandrung duh hari sumitra kula nuwun sewu kakang kados pundi Yai menawi ngasta cupu mboten ngertos isining cupu menika lepat mila tentu kathah ingkang mboten pitaya bilih menika barang saking swarga kathah ingkang mboten ngandel menawi menika barang woh kasuwargan aja-aja mung kangge meden-medeni supados para dewa sami ngandel temah sedaya sumuyut dhateng Kakang Kaneka Putra. Aduh Yai. Yai. Kula nuwun sewu. Kula mbeta cupu menika mboten golek supaya diajeni. Kula mboten pados supaya diwedeni para dewa. Ning cupu menika peparing saking Kang Maha Kuwaos dhateng kula. Supados kula ngreksa kenging menapa ngreksa cupu nang ndika wonten ngriki menika sanes ratu kula wangsuli malih ndika Kakang Kaneka Putra wonten kayowangan menika sanes ratu ratune luwih dhisik kudu ngerti sining cupu menawi paduka Kakang Kaneka Putra mboten nglilani kula anggep nanteng dhateng panguwasaning ratu. Oh, ngaten to. Ngaten. Nggih. Menawi tetela mekaten sumangga, namung mangke menawi wonten menapa-menapa aja nyalahke pun Kakang. Sinartan meminta dhateng Kang Maha Kawasa anenggih Sang Kaneka Putra paripaksa arsa ngaturake punang cupu manik Retna dumilah dhateng Sang Hyang Jagat Giripati nadyan ta ana rasa awel nadyan ta awel nanging kalah kuwasa sigra sidikara saka ngepek-epek kering katon sumorot Kang cupu sakala geter bater langit kelap-kelap hoyak palenggane Bathara Guru lun-lunan dinaturake giya tinampi dening Sang Hyang Jagatnata astane Bathara Guru ora kuat nganggo dayaning cupu satemah jebol kang epek-epek mlesat bablas medun aduh Kakang kagyatri sang kapirang brinangkul kinempet kempet duh sangaretnaning pawono aduh Kakang epek-epek kula jebol Kakang kula terus lenggah prayogi pun Kakang nak sampun matur neng paduka Adi Guru mboten ngandel lajeng kedadosanipun kados mekaten asta paduka bolong cupune ilang Kakang gawat sanget cupu Retna dumilah ing atasipun ulun menika ratuning jagat teka mboten kiyat nyepeng cupu menika
Kakang ugi dereng mangertos dayaning Cupurna dumilah. Pun Kakang kala wau sampun ngengetaken dhateng Padukwadi. Sakmenika tangan kula sampun boten gegem menapa-menapa. Sakmangke pun Kakang sampun boten gadah menapa-menapa. Mongko anggen ulun tapa sedasa taun wonten tengah segara. Bareng entuk-entukan mongko ya diguwang. Upamipun Kakang njaluk ijol, moka paduka saged ngijoli cupu ingkang kados mekaten dayanipun Yai. Rarasing reh sang nahengkung ing tiastan kapadaning se Kakang saya sanget anggen ulun jubriya dhateng isining cupu. Ulun kepengin sanget ngertos sejatosipun menika menapa. Mila kula sunandika tututi mlesat dawaing cupu kala wau ingkang mandhap dhateng Marcapada ngantos pinanggih. Menawi mangke wonten kedadosan menapa-menapa boten ketang amung sak cuwil kewala mbok inggih Kakang mangke kepareng ngasta bukti tandha menawi sampun manggihaken kanang cupu menika. Ha? Ndika ya penake dhewe kok. Sing marake ilang kono kok, sing kon goleki aku. Cobi upami paduka Yayi kala wae mboten mundhut dhateng kula ya ora ilang to. Han duwe cekelan sitok kok ilang. Dijagak-jagake jare. Nggih, najan temekaten raning paduka wonten pangawas Triloka menika. Keparengipun Kakang minta pamit Yayi. Leng-leng ramyan ingkang sasangka kumenyar mengrengkor ming puri mangken tanpa siring bang
dewa-dewa nyugata marang sureng perang ngudani harum kaneka ngepalani jawata suka mulat Punindra cumadung dawuh nggih Bathara Brahma minta dawuh menapa wonten dawuh saking Kanjeng Rama Pukulun nggih pun sambut cumadung dawuh wah niki badhe tindak pundi lho ketingalipun wonten karya ingkang wigati ketoke arep lunga ya sasi kaya ngene iki kudune kerep lunga ewadene ya ming siji loro ya becane ngawaki mboten napa-napa cemburu pun trima nggih ora cumadong dawuh niki ketoke kok genjot gara-gara kagiri-giri niki enten napa ngerti ya cupu Manik Retna Dumilah tak gegem dipundhut dening Sang Hyang Jagat Giripati nang jebol astane cupune ilang bablas mudhun ning bumi waduh dados paduka menika gegem no ya aku gegem Mustika Sumurad ingkang ngaran Cupu Manik Retna Dumilah wah kula nembe ngertos menika waduh lajeng kados pundi wong nggih keparing Sang Hyang Jagat Girinata kados pundi wah layak to kok ketoke kaya nek wadi jebul ndika niku gegem to kuwi pusaka permati entuk kutapa ana tengah segara nalika semana ora ana dewa ingkang padha sumurup mula to kok kula niku tapa bola-bali kok ora enek sing tak gegem sing tak gegem tanganku kiwa nggih lah wong tangan kula kiwa niku reget kok klentu kula nek gegem kok tangan kiwa jane ben entuk wahyu ngoten niku nek gegem niku tangan tengen tangan tengen iki dienggo mangan aja nggo gegem aduh lajeng menika tak tututi saka paring Sang Hyang Jagat Giripati supaya ditututi mudhun ning bumi waduh mula kabeh para dewa tak jak aja ana kang keri nggih kula nderek menapa ngantos pinanggih nganti sak ketemune aduh inggih kula Bathara Sambo mangsa bodho aku ning prajurit Durandara diubres sak bumi kongsi ketemu nggih ngestaken dawuh denjing Buddha gumuruh saking jroning pura bunging kang Balakuswa obra busananira
Arsa nadangi jagat dok mungup aneng sapucak hengukir marbabah bang sumirat kena soroting surya mekolan gunung dasaring bumi ya bumi sapitu
papaning naga gedhe dhewe sak donya. Wawisik Bathara Antaboga ya sang naga sesa. Cangkemenga kaya kawah gunung geni kemutuk mawa keluk kemebul. Mawa wisa kang mandi ilate melet-melet kaya dalan pratelon. Siung kumilat tuwuh sungut saka irung molor nganti tekan ngisor mata. Sumorot netrane kaya surya kembar. Yen to pinuju Tri Wikrama dawaning awak bisa nggubet bumi nganti kemput. Den sangga tanpa darbe kesel. Yen to pas sethithik wae lemah genjot gonjang ganjing tuwuh lindhu prakempa hoyak moyak mayik. Yang Pentara Ratri amung cipta pukulun ong tanolian kaeksi mila katur ing kang cundha maning prasasat rageng ulun kang sumembah Hong ilaheng awik namastu namasidam. Mangkota naga Elapatra. Kula wonten dawuh Kakang. Tak rewangi tansah tapa brata. Ora ning sedyaning atiku kejaba mung kepengin golek tentrem lan nggonku kepengin duwe lelabuhan utama kanggo sak pepadaning urip. Ora liya lelabuhaning Bathara Antaboga menyang wong-wong sing padha urip tumumpang ana bumi ya tumumpang ana ing lemah. Wiwit aku biyen cinipta dening sing gawe urip, aku duwe dulur kejaba aku Antaboga, aku duwe adi Bathara Basuki lan Bathara Erawata lan naga taksaka padene Elapatra ya kowe kuwi. Nggih, Kakang. Aku diparingi aji-aji lan saben 1000 taun aku iki nglungsungi. Aku nglungsungi saben 1000 taun. Aku uga bisa nguripke wong mati merga saka dayaning tirta amerta.
Aku dadi panguwasa ngisor lemah. Antaboga kuwi luwe yen tumetes tanpa wates. Ngene. Nadyan aku kuwi wis ketrima nggonku tapa wiwit ana Gunung Gendara nganti ngalih menyang Gunung Puskara. Apa dene ngalih meneh menyang Gunung Wadari lan tundhone aku ngalih tapa ning Gunung Himawat. Nganti aku diparingi kawastrawan. Aji kawastrawan kuwi aku bisa malih wujud apa wae. Upamane malih apa? Malih garangan ya iso. Malih luwak ya iso. Sak karepku. Malih menungsa ya iso. Malih menungsa ya iso. Ning aja nganti kambon banyu. Wah, pancen ya sekti tenan Kakang Antaboga ya. Aku duwe tirta amerta sing tak papanake ana ing pedhit, mula pedhiting buntutku kae ana cupune. Kula niku nggih gumun wong nyangga bumi, bobote mboten kenek diitung kok isih disambi karo tapa ki terus pripun sampeyan niku? Kaya ngene iki muga-muga wong sing tak sangga ana ing bumi kuwi aja padha nyepelekke karo lemah. Eling-elingen wong urip sing tumumpang bumi aja sok nyepelekke karo bumi. Nggih to. Dadi paringi nggon urip dening sing Maha Kuwasa kok ngenten mawon menungsa-menungsa sing boten tata. Bumi ora dijaga, mongko bumi niku gedhe paedahe. Ngeten. Mboten dijaga murih lestarine malah do dirusak. Do ora eling nek do turu, do adus, do mlaku, do nguyuh. Kabeh niku nguyuhi lemah. Lemah sing mangsa nggo niku. Lah iya. Upama aku ki iso nesu. Aku ora sabar buntutku tak obahke sethithik wae lindhu ngentekke apa-apa. Ning muga-muga titah marcapada sing tumumpang bumi padha elinga menyang sejatining uripe. Temah rumangsa ndarbeni bumi yen urip tumumpang ana ing bumi lan wong urip kuwi mbutuhake bumi. Iya ya Kakang. Aku ya melu-melu kok lekasmu seneng tapa muga aku ya entuk nugraha kaya Kakang Antaboga. Aku ki ya tapa jane. Apa pirang-pirang dina tak rewangi melek wae. Ora enek kaundhakan apa-apa. Eneng sing mampir siji loro wae gur wong welas. Oh, lah kowe kuwi sing mbok jagongan gur wong gaene nyangkem wae. Nek jagongan ki karo wong sing enek bobote. Jagongan kok karo wong gur ndongeng nyangkem wae. Ngono digugu. Banjur kesane Kakang Antaboga piye? Lagala. Kok gemledhek bumine iki ning apa iki? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lerkin sanging sang maweh gandrung. Cahya padhang sumunar mblerengi. Anenggih cahyaning cupu rekna dumilah. Wiwit bumi sab kapisan sang pertiwi nganti sab kapindho 3 4 5 6 bablas dumugi bumi sab 7 tanggap Sang Antaboga tutuk mangap meret-meret kang cupu rekna dumilah manjing cangkeme.
jatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning pawono ladal aku entuk nugraha meneh ladal wahyu apa iki wahyu kamulyan wahyu apa engko gek wahyu jati wasesa wah si kakang kok entuk wae aku ki ndong ngengket mau kok ora kelebon apa-apa mula kowe iki nek jagongan aja karo wong dongeng weh senenge ngatiku tanpa upama weh iki cahya sumorot wujuding cupu mlebu ning cangkemku ning ngerdiya di iki wis bablas mlebu nganti tekan nggon pedhit awor karo cupu ingkang isi tirta amerta nadyan sawetara Rire sarta pawa nuting ranu tresing karsaning sun dening kanyut Hong ilaheng amit pasang kaliman tabi Bathara Antaboga kaneka putra ingkang prapta ing sapta bumi Pukulun aku ngaturake karaharjan rawuh paduka ning sapta pratala kene ya tak tampa beja kemayangan aku bisa sapatemon kelawan kowe Bathara Antaboga iki anak-anakku Bathara Surapati Bathara Indra lan kabeh para Jawata Durandala tak kanthi temeka ing papan kene. Janur gunung kadingaren nganti gawe kaget ing Antabogana parigawe apa. Engko dhisik kejaba aku kepengin tetinjo mrene aku sumurup. Cupu tak tututi saka kayangan bablas temuke ing bumi nanging bumi sab siji ora ketemu. Sab kaping pindho sak teruse nganti kanem ora bisa katemane rumangsaku cumlorot tumiba ning papan kene mula kang saka kuwi mara gage kowe ngaku lan kowe ngerti cupu Manik Retna dumilah kuwi duwekku mula upama ta pancen tiba ing papan kene lilakno bakal tak pundhut bali gosik to Pukulun menawi dawah wonten cangkem kula menika tegesipun menika nugraha. Dan nugraha padha karo wahyu. Ya ngerti boneng tutukmu ya dasar kepara nyata. Ning dudu nugraha kanggo kowe lho. Iki mau suwijining kacilakan. Tak baleni meneh iki mau suwijining kacilakan. Mergo adiguru epek-epeke ora kuat nyangga boboting cukur dumilah cupune mlesat mudhun bablas tekan sapta bumi
Gandeng cangkem kula klebon cupu nggih kiyat. Tegesipun cupu menika purun tumut kula. Ah, bener kuwi, bener. Barang mlebu niku nek sing dileboni meneng mawon tegese barange gelem. Kowe aja guyon. Iki rembug wigati iki pusaka sing wis ditampa dening Antaboga. Iki saka kasuwargan jati. Tak tebus nganggo laku tapa brata. Mula gage saiki lepen tak tunggu enggal balekno. Oh, kawuni ngono. Cupu menika sampun bablas mlebet wonten ing buntut. Ingkang kula piyambak ugi gumun ning kula lajeng enget bilih pedhit kula. Menika wonten tirta amerta ingkang ugi wonten ing cupu. Mila menawi paduka mundhut wangsul cupu, Retna dumilah kula aturi mlebet. Mboten sanes ndika ketah mlebet liwat tutuk kula. Welah karepmu piye? Kon mlebu rono tegese aku mbok untal. Iya. Aku mbok emplok. Aku sing ora trima. Kabejan wis ditampa kok. Ngawur-ngawu gawar anggep mau pareng mbok ruda peksa. Ora entuk. Ampun oleh mlebu. Ah, nek cangkem diler sak enek wong mlebu ya payah. Ampun entuk. Keparat ora tata. Patri mire. Awakane Putra Patri semingkir. Bathara Indra piyambak ing badhe ngupaya wong Lengnaga. Dewa nyugata marang sureng prang. Mutani arum. Ngentan wing aliyat.
Patah. Bah. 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 Wow. Patah. Bah. Yero, aku wedi ula kok nyang, butuh ragat. Ula ki ora apa-apa piye? Akeh wujude genduk-genduk ngilani ngono kok. Nek rawani kowe ngali yo. Sik. Aku arep golek obor. Adate ula iki wedine karo geni. Ya obore kok wedi. Ah, werna-werna ae. Enero. Oh, wedhus iki. Enek ula cilik mlebu. Ya ngene. Aduh, yo gatel ora sama. Kok ya roh. Layak bareng ngono mlebu enek swara maktus. Ah, kelangan sesisih. Nek wedi mundur ah. Oh, mbok kira Yama Dipati wedi karo dapurmu. Hut. Bah. Dadak perapatan, Bang. Wah. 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 Kurang ajar temen. Antaboga. Kowe aja ngalang-alangi. Yo, nek arep mlebu mang mlebu mriki. Dewa-dewa tungganana. Kaneka putra kok mlebu mrono. Mangsa enjuan jupuk kowe. Yo kake. Ora metu malah kowe bosok ning kono. Oh.
Opat. Ora bisa tekan Pedhit. Ayo ora iso. Mbok menawa iki saka keparinge sing gawe urip kudu mengkene. Nanging aku bali kudu nggawa cupu Manik Retna Dumilah. Yen kowe kepengin nggawa bali nyang kayangan, ora bakal bisa nek ora karo ula gedhe iki. Lho tegese dewa semono kae kon mboyong kon ngusung aku munggah menyang kayangan Jonggring Saloka. Ha mbok iya. Kocap kacarita nalika semono. Gumyak mawurahan Sang Hyapara Jawata Durandara nglumpuk ana ing anggane Sang Antaboga. Ula gedhe kagila-gila parandene bineka mumbul dening para dewa. Ana kaelukan saya alit badane Antaboga satemah ical tanpa lari. Yatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning kawono. Opat. Iki sejatine lelakon apa kok pijer kelangan. Bathara Antaboga ula gedene kagila-gila dijunjung dening para dewa mumbul ngawiyat. Ing ngatasé wis meh tekan nggone lah kok dadi saya cilik musna tanpa lari. Adi guru dados atur Yayi. Atapara Hapsari tumongton mring Sang Dwija iki jane bayi apa wong gerang. Yayi, Paduka ngajak gojek karo wong tuwa. Ala tanpa rupa kaneka putra dewa pengpengan. Menawi pancen Paduka mboten percaya karo para dewa, luwih mboten pitados dhateng kula, mboten dados menapa. Nengecak-cakan Paduka kados mekaten niku lajeng kula kedah kados pundi? Antaboga tak boyong menyang kayangan direwangi kemringit. Lah kok
ilang cilik-cilik jebul sampun paduka titi wonten mriki kersa paduka menika dos pundi yang lunging kadung malengkung lir kawersan Mindha Keswa Bendha Keswa Lukara ampun duka rumiyin Kakang Kanika Putra sejatosipun ulun amung kepengin ngrancakaken lampah mongko cupu menika manjing wonten Pethit Antaboga inggih ulun piyambak ingkang badhe mendhet Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana menika sasampunipun jebolaken asta paduka sakmangke sampun mboten menapa-menapa monggo si Kakang kuaturi mbuka tutuping cupu menika nglebet wonten menapanipun mboten saged Yai ora bisa apa etok-etok mboten saged saestu mboten saged pun Kakang mboten kuwawi Yai mejanani temen cupu-cupu apa-apa njaluk dibanting gedung rumambat wit krambil gading inggih pukulun katepangna nami kula Tresnawati inggih Bathari Lohwati kula ingkang reksa salebeting cupu lan kula aturi mriksani salebeting cupu menika wonten kula Bathari Tresnawati inggih Lohwati wondene kuliting cupu menika dados sangsana endah inggih ingkang ketingal merbabak wonten ing sisih wetan menika asmanipun naminipun Bale Marakata
Hong ilahing awik namastu namasidam Kakang Kaneka Putra teka elok sanget jebul sareng ulun banting wujudipun Bathari Lohwati nggih Tresnawati. Inggih Yayi Bathara Antaboga kula nedha nrima marang jeneng sira. Nyatane sira wis bisa ngowalake Cupurna dumilah samengko dadi kaya mengkene. Sira ulun lilani bali mudhun nyangga bumi maneh. Nggih. Ngestaken dawuh Bukulun. Palukon aku ning lekas lukita linuting pitung kadung kadereng hamomong memangun manah arah ayu yuwana tanagolong kala ulat kadidadet barung kan pamulu wong ilahing awik namastu namasidam Lohwati Tresnawati kula wonten pangandika ngadhawuh Pukulun kasulistyanmu jagat triloka tanpa ana kang animbangi banget kesengsem tias ulun marang jeneng para nganti kagel kagelaning galih lamun to panjenengan ulun ora tansah bisa cecaketan kelawan sira wong ayu Kanthi Ngrat Pramudita jeneng sira tetungguling memanis. Aduh Pukulun kenging menapa paduka ndawaken pangandika kados mekaten dhateng kula. Nyuwun pangapunten Pukulun. Kula mboten saged anglampahi menapa ingkang dados keparang paduka Pukulun. Sang Hyang Jagat Girinata. Hong ilahing Lohwati. Sumurupa aku iku ingkang darbe pangwasa tunggal ana ing jagat telu. Suradewi, Suranggangkara lan Suralaya. Telu-teluning jagat iki kawengku dening Bathara Guru. Mula kang saka iku aja pisan-pisan batal kelawan dawuh ulun. Kula nyuwun pangapunten. Kula cinipta dening kasuwargan mboten dados garwa paduka. Nanging kula dados garwaning jagat saisinipun menika Pukulun. Weng-wenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lelena tanpa kanen. Nalika semono Krodha birahi asmarane Sang Hyang Jagat Giripati tuwuh nganti mungkar angombro-ombro datan enget dhateng ingkang garwa Prameswari nenggih Bathari Uma. Labet saking nataling raos Branta asmara. Kaya supe Purwa Duksina. Arsa den pondhong anenggih Sang Bathari Tresnawati Sang Lohwati. Parandene pecah padha sakala ical dadi cahya.
Lohwati wong ayu. Wo, dong ilahe. Turun dewangkara kingken ler mangus wa kang layon tenyelang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratani das pundi ora lidhok ujare si Daplok Paduka diguru ngginakaken pangwasa dupeh Paduka ratuning jagat Triloka lajeng tumindak tanpa petang. Najan kula lila cupurna dumilah Paduka pundhut ning nyatane cupune sing ora gelem melu. Nembe Paduka tampi wonten ing asta kemawon, epek-epek Paduka jebol, cupune bablas tekan bumi. Sareng dipun budidaya saged kecepeng, kangelan buka lajeng Paduka banting bareng dibanting ana titahe ingkang mawa cahya. Yayi, apa wae kuwi yen ora gelem melu dibuka niku angel. Pisan malih kula wangsuli apa wae iki nek ora gelem melu dibuka angel. Upama rada kena buka, mesti engko diingkupke neh. Gempong penggalih Paduka Yayi. Cupu malah Paduka banting gandeng menika cupu kasuwargan mila ora mokal yen tana kaelukan cupune dadi omah Mas Murup bale Marakata. Isine cupu jebul putri ayu kasuwargan Paduka tasih dereng trima. Malah Paduka gandrung-gandrung kapirangi. Paduka badhe meksa dhateng Lohwati nggih Tresnawati. Kakang ulun minta pangaksami sinten ingkang boten kesengsem dene wonten wanudya ingkang ayune kaya ngono. Kula sengsem Kakang. Angu jiwat aku mulat pasemon jatmika. Etobil gawe lam-laming paningatan sah sengsem tan amboseni. Hagi sumandinga mbok aja lelewa. Lir pintah uncen-uncen sesotya. Kok yo apal men. Nanging nyun sewu Yayi, sedaya menika mengku pepeling. Inggih kados pundi? Siji, Paduka dadi panguwasa aja kumawasa, tegese aja dak semenang-menang. Angka kalih, aja sok nyahak wewenanging liyan. Cupurna dumilah menika gadhan kula nang Paduka meksa mundhut. Ingkang angka 3, Paduka wis diparingi nugraha bali Marakata, Paduka isih tetep ora trima. Nguber Dewi Tresnawati tegese Paduka adi guru menika nuruti hawa nafsu. Sekawan, aja meksa marang wong sing ora tresna. Ingkang wekasan, Paduka kirang tanggap dhateng menapa ingkang badhe dumados wonten ing donya. Yen ratu ning jagat Triloka wae ora tanggap badhe tekaning nugraha tumrap titahe, niku naminipun utawi tegesipun werdinipun Paduka mung mikir butuhe dhewe. Kakang ulun nyuwun pangapunten. Sakmangke reh ning Tresnawati nggih Lohwati. Sarira cahya pepadang tumurun dhateng bumi. Perkawis menika namung Kakang Kaneka putra ingkang saged ngupaya sarta tanggap dhateng sedyanipun Tresnawati. Mila keparengosi Kakang nganti para dewa madosin pundi dawahipun Lohwati menika. Apa to? Bola-bali medun. Yayi, tan murunga pun Kakang ing kapasran bab menika. Nggih. Menarta dalam mekaten kepareng Paduka namung sendika ngestaken dawuh. Menawi pinanggih kula aturi ngerih-erih
supados Tresnawati purun wangsul makayangan. Ewa dene kados pundi niating manahipun ulun namung nayogyani. Ulun sampun boten badhe ganggu damel dhateng Tresnawati Kakang.